Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeneng kulo Rahutami Ayu Sulistiyawati. Kulo tekan SMP Negeri 29 Surabaya. Nang kene kulo badhe akeh maca geguritan alam. Alam, ati sing loro dadi waras. Yen deleng apike alam iki, pikirane sing lesu dadi tuntas. Deleng ciptaan sing kuwasa. Matur syukur marang Gusti sing wis nyiptakake bumi iki lan saisine. Kita kudu ngrawat alam iki marang dunya kang luwih apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.